Produksi Nirwana Records. Ana kodhok nang jero banyu mangan tahu ana tengah latar. Ana arek wedok ayu ngesir barek aku sebab eruh rupaku kaya Raden Bentar. Ngono iku apa jare sing ngarani? Mangan kacang ana peteng-peteng nek baseman irunge meteng. Irung wedok, irung kucing ana apa-apa diabus. Pendidikan dolor lan kebudayaan dalan sing pokok kanggo kemajuan. Sesuai karo anane pembangunan sebab negara kita botono pening katan. Bapak kita dolor wis duweni perhatian uga maringi fasilitas kanggo pendidikan. Ngudi kaweruh ningkatno pengetahuan supaya bisa dadi pelajar teladan. Mula para pelajar dolor ayo sing ati-ati belajare kudu ditemani. Sebab negara kita botono generasi supaya dadi tanah gasing ahli. Mulane saiki dolor aja enak-enakan lunga kelancaran sing tanpa tujuan. Sebab negara kita botono peningkatan supaya bisa kelakon jalur pemerataan. Jalur pemerataan monodolor pancen akeh maceme pembangunan pendidikan lan liya
butuh desa kene dulur pancene rame aku ndelok pembangunan wis ketok rupane senajan omah gedhong kabeh wis duwe gak ketinggalan bareng desa liyane ancen pamong kene dulur pamonge kian uga bisa nuruti karepe rakyat nek ana persoalan ayo musyawarah mufakat perlu kanggo ngemban penderitaan rakyat masyarakat kene dur pancene ngerti senajan pekarangan sing ciut kabeh wis ditanduri perlu ningkatno asile bumi kanggo ninggali anak putu sing kari senajan pemudane akeh gak karuan wong nek nonton kabeh sopan uga gak gelem ganggu barek keamanane liyan sebab aku weruh kabeh teko pendidikan senajan areke wedok rupane ayu-ayu kulite kuning ketoke maharoso nek ditakoni arek lanang mesti jawabane saru bareng ana peteng-petengan Mas rabin aku ayo cak lagu aduh kok tetap lawang ya lah tak yo ngene lho cak enak nek ngene pancene gede gila-gili iku dipangan dawa-dawa enak esuk yo enak sore yo enak bengi yo enak bersemi duduk tenang hati malam bibirku bergetar-getar badanku bergoyang-goyang hatiku berdebar-debar kalau waktu memadu sayang jika cintamu sing bersemi tak terlukiskan sepatah kata kalau dingin di malam hari tak terasakan kita berdua niku riwayat kula cinta pertama kali rondo ayu sing disanjung harta ngakune lulusan SMA ngalor ngidul tumpakane Vespa kula dhewe kurang teliti ngaku SMA boten kula slidiki kula kadung cinta setengah mati oleh rong wulan kula brondoli nepak rondo komersil rondo ayu tilasane cak mail kenal sepi sak kula terus kantil bareng bondo
sotil kula lak terus bingung tapi yo nopo barang pun kadung turu bengi gak kate karo kula sida denger-denger kaya reca kentung ati kula lak terus nekat enten wong nopo terus kula sikat enten kotak terus kula angkat bareng kula buka dadak putulan kawan eling kula semaput tapi yo nopo barang pun kebatut tar kula rabi golek sing nurut dadak oleh rondo tuwek gelungane sak kecepot. Waduh, pegel mbok. Lambe sampe linu. Alah, nggih sing dereng kenal kali kula monggo dikenalaken. Sing pun kenal kali kula monggo diraketaken. Kula saripang. Sopo bane rek? Wong kenalan masih mboten ro rupane krungu suarane lak padha mawon dulur. Jeneng kula Bogel. Alias Raden Ngabehi Sastra Minalakiba kapindhanu Sugriwa mati dikompo. Raden ta tukang tembel aku iki. Omah kula nggene Pandaan. Bojo kula wedok mulai cilik. Jarine sing ngrungokno, kabeh wong lanang bojone ya wedok. Gak mesti. Paseman niku tau rabi lanang ya wan. Lah omah kula pinggir embong. Pokoke nek enten omah gedhong ngarep enten cagake gendera lho niku kecamatan. Omah kula kulone. Nek enten omah gedhong gentenge Karangpilang. Lah sebelah kanan enten garasine Honda Civic lho niku omahe Cina. Omah kula mburine. Nek enten omah cagak papat, gedheke papat, gentenge papat. Lho niku omah kula. Lah mburine omah kula enten setum tirose, tapi senes setum. Wite kates entek godhonge mantun dikulup. Bendina mangan kulup godhong kates. Iya nek Kartolo enak, kulupe kentang, wortel, sledri. Paling elek Kartolo godhong pring. Tapi enak lho masih godhong pring lho. Pokoke dirajang lembut ngono. Wis gak krasa wis. Saya jebek baseman. Nek baseman ancene takoni, kulup gak tahu pancene, sayur-sayur gak tahu. Umume baseman daging. Umume daging baseman. Aku mrono kadang kaya iwak empal, kadang kaya dendeng ragi. Kaya winginane aku diampirno ambek Makkah iku. Bojone sing enom. Bojone sing enom ngampirno aku. Gal, mak piro? Iya, Mak. Waduh aku dikai mangan beneran weteng luwe dikai mangan. Waduh. Mbok tak kei, rasane iki mesti lawuhe dendeng ragi. Kaget aku. Dek puwering, ketok munjung tak delok tak sangkano dendeng ragi, tibane debok bosok. Sopo rek? Lho. Sapantun. Iki kaya bonggel. Bonggel ya. Kok kon sapa? Bonggol. Oh. Brogol. Bogel. Bogel. Suwe gak kepethuk nangen biari. Iya, wong kon tak pethuki ngilang-ilangi, ngailingi kon niku nyelang celanaku gak kon olehno. Kapan niku? Omek pisan ae. Pancen gak tau kepethuk. Oh, kon niku. Iya. Kon niku gak tau kepethuk aku sih. Iya. Lah kon gak tau nang omahku iku apa? Lah apa sing gak nang nggonmu kon ro omahmu iki lho. Lho, lah ya mrono cero. Ah, moh. Kon ro omahku sih. Nanti sih. Nah, kon lak ro patung sapi. Lah ya iku. Ya iku tubruken. Kon niku ngawur ae kon. Kan wis rabi lah. Wis. Oh, rabi. Heeh. Bojomu ya wong. Gak pedet. Ya wong gel, kok gone pada umume wong ya rabi wong. Oh, ana kalane kok
ana wong sing rabi sik arek kaya. Lho, iku lak ngomong putu warane. Kok baru ngomong ya? Iya, di bawah umur termasuk arek. Oh iya. Di atas 17 termasuk uwong. Iya. Iya, uwong bojoku ae. Wong biasa ya. Iya, kadang-kadang ya wong gendeng. Ya wong biasa. Lah iya wong biasa ri. Iya. Iya. Terus Terus bojomu ku nyambut gawe apa? nyambut gawe ne. Saanane ya. Iya, wis rok-rok asem Kadang-kadang wong kadang-kadang. swasta ya. Iya, semuanya kok dirok ya, Wan. Kon niku ya saanane. Iya, di Aku anak. rabi lak wis suwe ta. Oh wis suwe. Wis pirang tahun? Wis 4 tahun. Petang tahun. Iya, anakku loro. Loro. Iya. Oh, lanang wedok. Lanang wedok. Kok iso lanang wedok ya apa sih? Lho, lah iya kok wedok-wedok tok, lanang-lanang tok. Ya lanang wedok. Oh, lanang wedok. Iya, cuma warnane loro. Lho, kok warnane loro ya, Sri? Siji Madura, siji Manjar. Ri kan gendeng apa kok rabi wong Banjar iki? Lho, aku rak Oh, rabi loro ta. bojomu loro ta? Iya. Lah kan bojo sitok, anakmu rena loro. Bojo loro. Bojo loro, sitok wong Banjar. Heeh. Iya. Situk Madura, situk Banjar. Oh. Sitok Madura, sitok Banjar. Wah, aku rabi Madura mbok tuwa iki. Iya. Pinter dagangan iki. Oh, pinter dagang. Iya, pinter dodolan. Dodol apa ae? Ya celanaku, ya klambiku. Iku gak dodolan yo krombeng. Ya dodol juwet, ya jeruk, macem-macem dagangane. Iya. Lah sing Banjar iki? Banjar iki wong pengalaman. Oh, pengalaman. Iya. Apa pengalamane? Pengalaman SD. Ri, iki kan wong SD pengalaman kon niku. Ya wis pengalaman niku ya termasuk huruf-huruf ta. Oh, huruf-huruf. Iya ya kertas, kelaras. Laran niku. Oh, niku goblok kon niku. Waduh, rabi loro iku repot. Oh, kok Saiki nek wong lanang kurang adil. Iya. Iku termasuk awak dhewe iki. Kok sawangane kurang cinta mbek wong wedok. Rabi loro aku saiki. Kok kena omah kok dadi situ? Iya, ya berdekatan. Oh, berdekatan. Tenaga tua iki dadi gak ado-ado. Oh, dadi kok kena omah. Heeh, sing Sing di- situk kulon kali, sing situk wetan kali. Oh, ape nyabrang. Iya, kan wote. Sing etan gati. Kulon gati, Nek ditimbang. padha bobote. Loh, bobot karo. Karo. Meteng bareng. Iya. Oh, meteng piro bojomu saiki? Pitu, Kek ndi ae? bathuk telu geger papat. Kok kon niku pitu hitungane. Oh, maksudku meteng pirang wulan ngono lho. 7 wulan. Oh, 7 mlaku. Ngaku. Oh, lek ngono 8 merangkang ya. Iya, songo mencolot. Rasamu kodhok ta kon niku. 7 mlaku, 8 terus 9 lae. Iya, waduh sing cilik iku Iya. bakal pinter iku. Iya. Gak tak sekolahno. Lho. Wong pinter gak di sekolahno, kliru kon niku. Maksudmu ya apa? Lho, wong pinter kudu di sekolahno. Lho, lah nek sekolah pinter gak ngalahno bapakne lah. Oh, goblok. Lah kudu nek melawak enak aku lak kalah. Iya, Ri. Oh, kon niku maksudku pinter iku ya dipelajari. Loh. Pengetahuan cek tambah. Sekolah syukur. Besok cek berguna bagi nusa dan bangsa. Iya nek nyambut gawe enak, kena dingengeri wong tuwa. Lah. Oh, dadi wong tuwa gak mangan-mangan nek gak gandol anak ngono ta. Wah, rek iki ya gak ngono, Ri. Oh. Pada umumnya iku ngono lho. Jagane nek wong tuwa pensiun. Lah. Iya nek dinas. Soale kon dilungkas lak remek ari wisan. Kaya kon niku lak gak dinas ta. Enggak dinas. Tapi kon oleh pensiun. Iya. Pensiunmu nek wis mati, Kel. Lho Kon- iya. Ya padha mek kon. Ri. Teko tangga iku apa oleh beras, oleh dhuwit barang. Padha mek kon nek ngono, Ri. Iya kan jare kepaten. Iya. Wingi. Ya sepurane gak sorono ya. Kon niku Mene-mene nek kepaten maneh tak rono. kon niku kok ngalap kanca kepaten sih, Ri. Lho. Wah, kon niku elek atimu kon niku. Ri. Kanggo memperat seduluran kan kudu ngono. Iya. Supaya cek raket, cek gak kepaten obor. Lah timbane Iya. kepaten obor. Alung kenci. Oh, kon niku. Lang-lang lintrik iku jan. Ngene lho, Ri. Kon niku pancen tak goleki. Heeh. Pirang-pirang dino. Suwe gak petu aku kangen kon. Waduh nek wis kepethuk nang rabin ta. Pati Perasaanmu- kangen bareng padane sir-sirane. Perasaanmu kon gendak aku ah. Nek sedikit banyak mbak aku maru lho. Loh, ayo mari tekan dikon karo ayo. Kon tau lho. Lho. Eh. Lah bisa lah kon tahu. Iya. Anu. Iya, biyen. Menggipun raolan kon piye. Oh, kon aja ngono lho kon niku. Ya enggak guyon-guyon. Guyon kon niku. Wong ku nek gak guyon kon garik niku aja tuwa. buka sing barang wis pendem. Ya. Kayak wong mati barang. Lah bukaan apa? Maksudku aja gugah asu turu. Walah apa? Wong aku nggugah anakku gak kober. Kok nggugah asu barang kon iki. Anakmu aja kon gugah.
Moro keplekno ngono ae lho. Waduh, ya pancen iya. wong ku nek anak akeh gak nyambut gawe ku pancen wong tua berat pancen. Lah. Tapi anakku saiki sembarang teko pendidikan. Iya. Ya nek bapak niku ngerti Iya. gelem nyekolahno anak, anak besok nasibe ya enak. Iya. Kenyataane anakku iki sing Madura iki. Ya apa? Waduh, sing jenenge Soleman iki. Pinter iku iso nyemir sepatu bareng. Oh ngono pinter. Ngono pengalaman. Wong nyemir sepatu. Loh. Itu pengalaman. Termasuk lak gak isin ta. Iya. Lah nek arep Loh. gak isin niku calone pinter. Kon kudu ngerti. Apa sebabnya anakmu gak isi? Iya, apa? Sebab iku ndelok dukur-dukurane. Oh, biyen aku tau manal rijo ya. Kon niku kok ndukur-ndukur barang. Anakmu ya apa sih coba ambek anakku perbandingane apa? Lho, ado. Ado. Iya wong kon pandakan aku Kubang. Lho, maksudku gak ngono. Masih rupane seje. Wah siji ya. Delok anakku, wedok wayu. Wah, ayu ya. Iya, seje ambek anakmu. Iki sikile jeplak ya. Ri, kono ate buka rahasia. Masih anakku sikile jeplak. Bah, sih. Pokoke Iya. karo wong lah wis ya. Paling sing rumah kanca dhewe sih. Iya. Iku rahasia pancen. Iya, rahasia. Wis anakmu nek dikeki wong dhuwit ngono ya apa nek mari dikeki? Nek mari dikeki wong dhuwit ya apa? Lho, ya mestine matur suwun. Ah, pendidikanmu kurang. Lah lek anakmu? Nah aku, Iya. anakku teko. Iya. Nek jange dikeki wong. Heeh. Diroyok dhuwit. Lho, soalnya ndelok niru bapakne. Lha apa? Iya, soalnya bapakne biyen maling. Duh. Ngono. Ya tapi aku maling gak ijen. Ambek sapa? Ambek kon. Lho, aku masih ambek lek kongkon pamanmu ayo. Waduh. Pamanmu sapa jenenge iki? Masih ngono pamanmu kan gendak bebekku. Kok kon niku? Lah lha apa? Wong bebekmu aku kanca gegere. dhewe. Kanca dhewe. Enggak. Sapa iku? Waduh. Loh, Lho, wis nglumut. Mulai. Kacana wis nglombro. Waduh, lho Ger. iya. Lho, aku wingi teko Lho. ngene Singosari, Lho. liwat kampungmu, gangmu, Iya. petuk marang tuamu. Iya, Ayo. tapi Iya. lagake Apa? lagake koyo cerita Saripan. Petuk marang tuane dokar. Mas, kon masih petuk para tuaku menengoe. Lho gak ngono, Ayo anake mesti iki kon lho, ngomong. petuk saripan aku. Dokar, rokoke kelobot, baru kepethuk aku. Lho, Dik paseman arek. Kang Pan enten dah. Sanu itu, gokil. Sak sawah dhewe iku. Ati sampean dari kono. Ngojo ngilokno pribadi ambek kanca Iya. kabeh. Aku ya roh kon. Iya, Pak. Soalnya aku dikandani bapak. Iya. Aku mang petuk Pak Baseman nak. ngono. Iya. Malah numpak bis cipto. Iya. Bas. Saiki delane penek kok wis maju. Iya, Pak. Biyen sik nome kok ganteng ya. Iya, saiki. Saiki tuwek-tuwek kupinge koyo ditendik. Waduh kok niku. Ya kon iki kebanget iki. Enggak sih. Kupinge melengku kok gak koyo kupinge terwelun kenceng ngono. Ora kopi kok ditendik kok niku. Ya apa, Kel? Kabare Katia. Bojomu Katia. Kon kok lak tak tuh. Aku iki takon kabare bojomu Katia ya apa Katia? Ya ono omah bas kon Ya niku. wis. Oh iya. Mulane kok nek mulai mesti bojo mantep ae. Lampu. Ayo. Batu. Oh iya. Kok nek mulai teko tanggane bojomu mesti antep ae. Kenapa ya? Mate mangan rujak. Bas. Kon niku iso lek buka wadine kanca kon Saiki niku. macake kok lain. Apa? Biasa nggae kopi saiki kok udeng-udengan, gawe sarung pendek. Mene dadi apa? Lho, wis karo kan. Iya. Iya. Dadi wong gendeng ta? Lho. Oh, kok gak krungu nek aku pendekar. Oh, pendekar. Oh, pendekar. Terus aku nek pendekar. Apa? Bapakne ndek ketrak cikar. Oh, ngawur ae. Pendekar iku Iya. wong endek wetenge mekar. Ah, jago silet. Jago silat. Oh, jago silat. Jago silat. Oh, iya. Perlu buka aku. Eh, Lon. Apa iki? apa iku? Cimai. Oh, Cimahi ya. Iya. Sing mana? Iki. Lah. Apa? iku? Cianjur. Oh, Cianjur. Ah, iki mana? Lah. Cikini. Oh, sing mana? Lah iki. Ora iki. Apa iki? Apa? Ciliwung. Kuwi lah jalan-jalanan Cikini Ciliwung. Oh, nek ngene iki Cipres. Oh, Cipres. Ah. Terus mana?
Lah iki Apa? cisanten iki. Bas. Kok moro-moro ciperes kok gak katik cikalan nggih. Ngawur ae kono iku. Kok kono iku gak ro kaitane kono iku. Peno biyen niku Apa? latihan nang ndi? Latihan ndi? Lho, aku Jawa Barat kono. Oh, Jawa Barat. Iya. Dadi latih aku mateng. Aku guru ae iki. No Bandung lek. Iya, guru ae. Guru apa? Lho, ya guru silat. Silat ya. Iya. Guru mulang lek ngono ya. Iya, mulang. Mulang apa? Mulang sara. Kono Pernah tahu dites? Dites. Dites sama nih? Tahu dites bener. Lu tahu? Anu dites sampai setrum. Pis, ngawur ae. Kaya kayal-kayal aku. Lo enggak dilatih, lo dilatih. Sebab ngene, sing jaran silat termasuk olahraga. Olahraga. Gak kanggo kesombongan. Pembela diri. Kanggo telek mungsuh enggak. Duwe pengertian gak oleh ditonjol-tonjol. Gak oleh. Lah pernah wingi kok banting kebo. Kok kebacut riri. Kok apa kon iku? Omongmu kok bakir iku ya. Bacut kon iku. Lah aku banting kebo lho, kekuatanku ya apa sih? Ari ngawur iki. Lho pek Wong gak kena semono. coba Iya, coba. Di samping penuh pinter bela diri, Iya, iya. pinter selek, Iya. silat. Lho. Wah, kok pinter selek iku apa? Kok pinter selek. Apa? Pinter silat. Lho, pek penuh dia kekuatan batin Iya, sapa iya. lho. Lho, batin penuh iku lah. Iya, Mandi ya. Iya, iya, mulane. Termasuk wong silat iku ngetokno tenaga dalam. Oh iya ngene. Lah tenaga dalam pernah sing wutus sing endi? Kok ya mesti kekuatan, kebatinan iku. Oh. Sik kuat lho. Lho, sik kuat. Waduh. Yo, padahal. Iya gak kuat to rapo rabi loro. Kon kok ero sik lek basman bojone loro. Lho, lah iku apa? Wis gak perlu diomong lah iku. Omongin cek glentre. Omongin, lah aku mulai gegeran ngono lagi. Omongin wis omongin. Ayo ngomong ya, Katia ngomong ya. Ngomong. Apa? Sing situk makne di jeneng. Iya. Bokel lah, mempegai bokel nekat ae. Oh, ini ya. Iya, Taripan tadi. Apa? Mertua taripan. Sabas, aku ya kepingin aku coba Iya, ya. belajar ono silat apa. Oh, ngono ta? Iya. Aku Iya. ya, Bas. Temen ya. Perlu kangge bela diri. Aku kanggo iki lho, kanggo ngadepi wong dodol cawe. Lah opo? Iku nek diutangi mendelik ae jar. Salahku dhewe. Iku lho bondo. Ngene ya. Apa? Nek kon belajar silat, silat. Aku gelem. Iya. Tapi ojo belajar tok rek. Lah carane yo. Kudu iya. Oh, anu bayar PT ta. Bar pitik Lah kok tangane diketek-ketek. Oh, cantengen. pis. Ono syarat rek. Oh, syarat. Iya. Apa anu? Pokoke kon lulus bagus pisan. Latihan punden. Oh, lah opo nek kuwi. Belajare syarat lho. Ngene, latihan gak perlu ado-ado. Nondi? Nduk kantor polisi. Pernah iki latihan tau lo marani gebuk ngono ya. Lho, lho kok lak aman gak mau nonton ta? Iya, tapi didelok sangat wong gegres. Wong geger. Oh iya ya kaki ya. Sakane aku ambek kon iku maling. Iya. Oh. Latihan omahku ae. Nek kebon-kebon iki apa? Kebonku. Sing Sing mari panenan jagung kan mari dibabati jagung. yo gak roto ngene iki. Kok ngawur, anu nang kebon bibit lan. Ngawur ae. Lah, latihan supaya gak ruwong. Heeh. Ruwong lak isin ah. Iya iya iya. Ah, latihan gene jero kali apa jero kali? Heh? Jero kali. Kok kono kodane bulus ae. Lah bekeduk ngono ngawur ae. Jare cek gak ruwong. Tapi nek jero kali ya menggawa keranjang rek. Lah perlu nih. Ngiras-ngiras sampe golek wedi. Kono iku lha pekeduk wedhi iku. Mau latihan jero kali. Saiki aku nari ae. Heeh. Latihan kok gedung turu apa balung bendo. Loh, saiki dipek tengah-tengah. Latihan gedung turu apa balung bendo. Saiki dipek tengah-tengah. Iya, apa, iya, apa? Engko nek balung bendo sing lor ya muring-muring. Iya. No, lor sing kidul muring-muring. Iya, glentero. Ayo no terminal Jayabaya. Oh iya. Iya, terminal ngene Jaya, Boyo. Kok dipedhot-pedhot sih? Yo, lah iya terminal Jaya, Boyo. Ngono. Lho enggak, lho kono kan akeh wong awak dhewe iki main nek ana sing mengamati. Lah, Kan semangat. Oh iya. iya. Dadi awak iki iso bergairah. Iya. Tapi hati-hati lho ya. Iya. Ngene kantor satpam mburine iku. Iya. Nek latihan kok kono. Iya. Lho, iku kono pleki. Oh, iku lanjing telacak ya. Oh, dilacak karo. Iya. Kae arek aja kono rek. Gak Omah kowe. Duwe pira sih uang pangkal pira? Waduh uang pangkal cuma ya apa Oh, enggak. kira-kira ngono lho. Sebab aku nglebokno anakku nduk TK kena 40. Enggak tekari. Wong iki silat kok teka. Wah, kok iki blarah kon ngomong kan iku. Pokoke ya awakmu kudu di pengertian. Lah,
pokoke sak isone ya. Iya. Kan maneh kudu ndek perasaan iso beras, kopi, Anu, gula. godokan kentang sak piring, Bek. Lho kanggo aku gurune lho. Oh iya. Pokoke kon 40.000. Lulus iso kok. Dicecil oleh. Ya wong pang pertama piro ngono lho. Gawa beras, gawa kopi. Tapi ki nek wis klop, Ya. 40 terus penuh tak gawa mulih. Lho, weh, lha apa kok mulih? Ya gurune ndok ngono pancen lah pengalaman kon gawe Lah ya kok. wara-wara ta. Oh, bodoh. Lah lek gawa beras, gawa kopi. Lakaranu ya anak bojomu ya. Tak ingonane mari. Kok ngono. Nah, terus saiki kostume. Hah? Silat kan ono kostum. Iya nek Rapi. iso lak diatur kostume ta. Oh, iya. Iya, sementara iki biasa Lah kok lho. kostum iku sing tuku sapa? Ya kon dhewe lah apa teko aku. Oh, gak teko peno. Lah bojomu lek iso jahit Katia. Kon bolak-balik Katia. Lah iya iso jahit iku kon jahit. Lah wis seru jenenge iku ya wis. Lah iya cek genah ngono lho. Arek Waran Jaya cek ero ngono. Padahal Iya. Gendeng kan iku. ya apa. Iya. Gawe pakaian sing rada tebel ae. Perlu nih. Aku lah duwe kasur ukuran papat ta. Iya. Iku digawe tebel empuk, masih tiba-tiba empuk. Oh ngono ta? Iya. Wis gak apa-apa pokoke ono seragame ngono ae ya. Oh, iya. Ya rilek ngono ayo dituruti. Iya. Omongi pelatih iki. Iya. Oh, pelatih basement. Pokoke ana duwe tak latih. Iya. Nek gak duwe moh gak gelem aku Ya wis sakarepna wis kok aku iso ya. Iya. Oh, iya. Nanti. Lah nang omahku. Oh, nang omahmu. Ngumpul kono ya? Iya, ngumpul kono. Iya. Saiki samene. Lah saiki kene iso. Nang omah balu bendo lah, omahe Makkah ya. Ya, kon hitung turi kenek balok bedok kenek. Saiki jam piro budal? Jam piro? Lah iki apa jam? Kok matek ngono. Kon meneh nyelawat to. Kon iku lha apa jam matik nyelawat iki kok takno. Lho lah diguak diganti sing anyar. Iya ta, sanggup ta? Iya, sanggup. Nek ngono sanggup, Iya. lah meneh tak anteni nang omahku. Oke. Ya, ayo ya. Iya. Ayo tak tinggal. Iya.